Menika siang menika luar biasa Pak Kaseni dateng dalem panjenengan menika cucuk lampah biasane siji saiki loro. Nah, alhamdulillah bose pas longgar mulane ya rawuh Mbak Manohara sinden balap. Nggih. Lajeng menika Mbak Ari foto sini dulu dong. Oh, foto. Foto dulu. Mic-nya di bawah enggak apa-apa. Foto sini. Nah. Oh. Polahane kaya. Nggih. Nah ya. Foto rumiyin. Mangga Bapak Ibu foto. Nggih. Pak Kaseni monggo. Nggih, jejer. Nggih, radi mepet nggih, radi mepet. Oke. Pak Kaseni radi mepet. Kalih astane digandeng. Tarah foto ki ya ngono ki aturane kok piye to. Nggih. Nah. Oke. Foto. Mbak Manten. Bebas. Ayah, ngono lho. Lek ni tekan. Guyu kok gak los mbentang yo ngono. Nah, wah. Gumenam. Halo. Nah, jos seneng nggih. Oke. Saderenge ngaturaken salam riyen nggih Mas. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seneng emper kae aja ndelongo pe salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alah jan Ari ki nganu ya Mas. Ngapa? Diwehi apa ki jenenge ngene iki lho. Iso kaya Wae palangan iso nyolot gitu. Nah ya iso kaya palangan sapi ya. Ya wis bagiane nang kono wae ya, Nduk. Nggih, mriku ben ketingal, mriki ketingal. Ya, Nah, tra ya begenggek ki ngono kuwi, Mas. Biasa. Aku goleki pacarku lho ning kene. Oh, enek ta? Sing endi? Kowe kok nguberi wong lanang nek meteng lho, Nduk. Engko Pak Lutfi katanya. Pak Lutfi sing ndi aku ora apal, Lek. Oh iya kita golekane sik. Wong arep kewang. Nggih, alhamdulillah sedaya pinaringan sehat nggih. Nggih. Alhamdulillah ya pengarehe akeh, seragame putih-putih lho kuwi lho. Anu to. Kok seragame putih. Seragame putih-putih karo kuning lho kuwi. Kursi Mbak Yu. Iya, tapi dengaran lho berbendo iki. Biasane berbendo ki full. Barengane kathah. Alhamdulillah. Bendoke cer jagung. Oh, apek jagung. Oh, apek jagung. Oh, alah, engko bengi ae. Ari ki engko Lah nek aku apek jagonge dalu wong kula celeng kok. Alhamdulillah. Nduk Ari. Halo. Rene awake dhewe nderek ndedonga ya. Muga-muga pengantin kekalih menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah. Amin. Alhamdulillah. Pak Singgih, Dalem. asmane mantene menika sinten Pak Singgih? Mantenipun asmanipun Mbak Nuri Dwi Handayani kalian Mas Eko. Mbak Nuri Dwi Handayani kalian Mas Eko. Kalih Mas Eko niku ingkang manten setunggalipun Mbak Yu. Nggih. Ingkang angka kalih Nggih. menika Sinten manten ingkang setunggalipun? wong sing manten angka kalih. Sik to Mas Sinten? coba kok. Coba to Mas. Cah petung kuwi lho. Oh alah. Lek Kok Mas Gumina. tak kenali karo anu Caca kalau Mas saya tak kenal dulu ayo. Gawe rene. Ngatek sik. Gawe Ngatek rene. kok tak tekno. Wis jok mawon nek wong dandan ngrusoi ayo Lah, iya, gorene. iki lho, Iya. wonge Mas. Wani pora gorene. Wis dijak ngatek rawani ya lho. Ayo. Rene. Nggih. Iki manten Mas apa Mas? Mas Eko kalian Mas Mbak Eko Nuri. Kalian Mbak Nuri. Oke. Mas Eko kalian Mbak Nuri berdiri berhadapan-hadapan. Berdiri dulu berhadapan-hadapan. Tunjukkan kasih sayangnya ya. Anu Mas Eko cinta sama Mbak Nuri nggih? Alhamdulillah cinta lahir batin nggih. Iya. Siap nggih? Siap. Siap.
apa ki jenenge ngayani lahir batin nggih? Nggih. Siap. Oh nggih, alhamdulillah. Siap lahir batin Siap. jawab. Siap. Siap. Bisa menerima apa adanya nggih? Nggih. Alhamdulillah. Umpama Mbak Nuri dulu. Nah, sampean kono kandek Mbak Nuri. Nah. Mbak Nuri tak tekoni, Mbak Nuri cinta kali Mas Eko? Cinta. Oh, cinta. Sing dicintani napa nih, Mbak? Karo. Loh. Lah ya kudu lah ya ana alasane ya, Pak ya. Sik, dari atas sampai bawah yang paling diminati yang mana? Sing paling dicintai yang mana? Yang Langsung namanya tunjuk ini loh. cinta itu buta. Artinya tidak bisa dikatakan apa yang paling dicintai. Ya semuanya dicintai. Semua dicintai. Yeah. Tapi sing paling disenengi kok nggone Mas Eko apa nih, Mbak? Kok embuh piye to? Satu aja. Satu aja. Apa kene? Lah Enek. opo kok? Iya. Heeh. Oke. Saiki Mbak Nuri tak tekoni umpama Mas Eko ki ngayani sampean 500.000 sedina sampean seneng apa ora? Kesenengan to. Senengen alhamdulillah. Umpama sedina kuwi ngayani sampean 300.000 seneng napa mboten? Yo sik seneng. Seneng alhamdulillah. Umpama 100 seneng mboten? Seneng. Seneng. Umpama 15.000 15.000 nek sik to nih. lah iya. Ya. Kok ya heeh ra apa-apa sing penting rezeki digoleki bareng-bareng. Nggih, nggih. Nek trane sampean cinta kalih Mas Eko, Mas Eko juga cinta sama Mbak Nuri. Pegangan tangan berdua gini hadap-hadapan Nah, dulu. ya. Nah, Mbaknya tangannya Tangannya di pinggangnya pegang pundak. Masnya, dipinggangi. Alah. Di pinggangnya aja. Nah. Gitu. Heeh. Oh iya, heeh. tangan kanane pegang janggote Mbake Mas. Nah, ngene Mbaknya apa-apa. merangkul agak dekat merangkul. Nah. Ini tangan ceritanya kanan acara juga kiss merangkul. wedding. Heeh, ki jenenge kiss wedding. Kiss wedding. Kiss wedding. Kiss ki ambung-ambungan. Ambungan. Wedding ki Neng geding. Pernikahan. Kok gedeng Pernikahan kok iso. Woga. Heeh. Nah, dalam hitungan tangannya Mas Eko ki nggih selontongan ireng to? Ora yu, kok iso? asli kok. Oh, piye Ngenyak Pak? Asli. kok iso gawe celana. Heeh. Oh, Mbaknya masa? tangannya kiri urung megang dilepas. Heeh, megang sini. Nah. Lah, yo muepet loh. Eh. Wah, aku yo pengen. Minggir Pak ikut kelas remuk. Ari. Sik, sik to. Pak Eke jipuk sik gorene. Nah. Nah. Pak Eke musuhe karo sampean. Pak sing sinten mau Pak Kas. Pak Pak Kaseni. Pak Kaseni nah, Nggih. monggo mriki Monggo, Pak Pak. Kaseni. Nah. Anu Nopo? jumeneng Nah, sekedap. Pak Nggih. Kaseni iki nah sing Nggih. doma jan. Heeh, jan. Kene nah. Nek teng mriku mawon Bang Oh nek kono, nah wis, goceki. Wis ya kes wedding karo Pak Kaseni. Ya, jenengan sing madhep kula, Pak, madhep kula. Nah. Ora apa-apa padha lanange ora nek meteng. Ngene lho, Dik. Eh, Wis to. Umpama sik ta. Pak Kaseni manas-manasi kowe ya rasa panas hatimu. Delok. Ya to. Kemak Pak. jerene kowe 500. Kowe umpama tak wae 50 lawe ndok iso apa ora? Ar, Heeh. delok to. Bu Kaseni kaya ngono ki lho. Alah wong wis karo Mbah Singgih kok. Iya iya. Penting Pak Kaseni kan karo aku. Ayo dihitungi manten kekalih. Heeh. Hadap-hadapan Mas Oke. karo Mbake nah. Nah. Pak Kaseni gujeran sik aja lek Ya kalih. sik aja ngalih sik, Pak. Gocekan Mas, tangane kanan Kayak pegang tadi, janggut. kayak tadi. Tangan Mbaknya merangkul kanan. ke pinggang, Masnya tangan kanan di janggut. Nah, monggo dipun hitungi 1 sampai 3 Mbaknya mungkin agak dicium merunduk, nggih. Dicium nganu kene keninge kene ya, Mas. Nah, ya. Agak merunduk ya Mbak cantik. Eh. Heeh. Dihitungi. Mbaknya agak dingkluk. Duh. Nah, biar pas. Ti. Cium tahan. Nah, Tahan. saya tahan dulu, Tahan. Tahan dulu, Tahan. Sik terus sampai sesuk, Mas, Pegangan, sampai Mas. sesuk. Sik, lah iki Pak Kaseni pengen iki lho. Bu monggo berdiri, Bu. Bu Bu, Kaseni monggo berdiri. berdiri. Nah, Pak monggo Pak mriki, radi Pak mriki. monggo, Pak. Isin aku ngono kuwi. Sik to. Wega aku. Sik to. Nah, diterne penting kok, Pak Pak teng mriki, tirose pengen wau.
Jane iki ya jek serasi lho ya asline lho. Nah, tasik serasi Tenan. ya. Cara Cocok. cara Mbak iki duwe anak neh ya pantes lho. Pantes duwe adik. Duwe adik maksudnya. neh ya pantes lho. Cocok. Oh, Gaya alah. adik neh ya Pak ya. Alhamdulillah, sing penting rukun. Rukun. Mergane wong urip pisan kuwi sing digoleki rukun. Rukun. Besok nek mati getun, ya toh. Nah. Makane mumpung awake dhewe urip nglakoni barang sing apik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alamin. Amin. Monggo tak dongakne muga-muga Pak Kasni kalian Bu. mugi-mugi enggal-enggal pinaringan putra nggih. Nggih. Kok Putu. aku gak kok muni nggih piye to? Ya ben to kok ya. Anu, iki sebagai simbolis Wong buke ya, anu Cik. gandengan mboten apa-apa. Gandengan tok ngoten lho. Nah, dipoto Ndak, Kalimantan. gandengan. Lah, alah. Ketok. Alah. Mriki lho mlebet mriki, Bu. Ar Ari. Ar. Ya ayo. Aku marahi pengen. Ar Ari. Hah? Nek ngene iki ya ketoke rukun ngono ya. Mas Joko ning guri. Monggo lenggah malih matur sembah nuwun. Ning guri mencep ora Ming? Alhamdulillah ya Ar ya. Alhamdulillah. Muga-muga pinaringan panjang umur, Amin, murah rezeki. sehat. Bare duwe gawe iki bapak kali ibu muga-muga umroh bareng. Amin. Gitu. Nggih. Nah, rezekine melimpah Allahumma amin. Iki nek do Mas loro manggala loro dipun jogetaken apa mboten? Jogetaken monggo berdiri aja sayang berdiri. Ayo sini sayang. Berdiri sayang. Alah. Ya, maju, Kok maju, lungguh ting maju. terenuk kaya pitik angkrem. Rene. Nggih. Heeh. Anake lanang aja digarap nemen-nemen jere arek. Nggih. Oh, kelos nih. Iya. Manggolane kan biasanya papat. Heeh. Kurang loro iki nggo tambah apa piye? Ayo. Ayo ora apa-apa. Cah loro ayo wis siji-siji. Ayo ngadeg. Heeh, ayo karo koncone. Sing- Iki lho karo koncone ya. Sing gelem joget engko entuk hadiah. Durpres. Durpres TV. Monggo sing dereng foto keluarga Pak Nggih. Kasni nggih. Nggih. Nah, Nggih, monggo. Monggo minggah Bu, monggo. Nah, nggih. Iki tekoni Iki. Nduk jenenge sapa Nduk? Heeh. Iki agak ke sini apa ke sini? Ke sini ya situ buat foto Stak ya. rono Nduk, Nah, stak oh, rono. sini ayo mundur. Nah, jenenge sapa tekoni? Nah, namanya siapa cantik? Pira? Miran. Hah? Miran. Miran. Oke, Miranda. Miran. Heeh. Satunya. Sijine? Yepi. Oh, Depi. J. Iki Miran satunya karo sini Depi. sayang. Namanya siapa sayangku? Boten ngertos. Oh. Oh, nek oke, ngono kuwi gak angel. apa-apa. Angel. Wis gak apa-apa. Sijine. Sijine sapa iki? Boten tak beto. Boten dibeto. Oke. Wis ora apa-apa. Ngene iki contoh generasi kita. Heeh. Minta lagu apa sayang? Kuncung. Kuncung. Oh ya. Kuncung. Oke. Ayo Mbak Lutfi. Joget sini, sana joget sana. Heeh, ayo. Anu bagian pladene diri melok sini. joget ayo. Sing iki yo. Heeh, pladene ayo. Ya. Ayo masih dua tadi. Yuk. Ayo. Ayo sayang. Ayo dua-duanya yuk. Ayo Rene. Nah, Ora, ayo ora apa-apa ayo. nah, yuk Ora yuk. apa-apa, ayo toh. Joget bareng ya. Ayo. Nah, gak apa-apa bareng-bareng. Ayo karo anake kok, ayo. Lah ayo karo anake kok, ayo. Ayo. Ayo joget. Saubai. Nah, yuk. Nah, Ayo gabung yuk, jadi satu, ku Rono, yuk. mesti. Ayo. Nah, yuk. Yuk. Ayo. Plumpuk nih Rene, plumpuk Rene. Ayo. Nah. Yuk, yuk. Cireanku rambutku dicukur Nah, Rene, Le. kuncung. Ayo sayang. Ayo bareng-bareng. Ku Saubai. Ayo. karung gandum. Klambi Asik. warisane Mbah Kakung. Oh, asik. Ayo Le. Sarapanku sambil kerek Oh, boleh. Yuk, yuk. Neng kali nyemplung neng kadung. Pokoknya sing ora joget ora usah diulihne. Ora joget ora mulih lho ya. Ayo joget. Ora oleh sangu lho ya. Sing joget langsung mulih. Yuk. Sarung Saubai Le. dolananku motor cilik saka Yuk.
belajari bocah iki sing gak joget ben ning kene wae. Ben ning kene. Bareng. Pokoknya sampai sesuk ya wis gak sangare. Kene. Maju rene le, rene. Iki diwarai rene. Ning kene. Nah, dep-dep menghadap Mbak Ari. Madep Pak rene. Nah. Nah. Dek, Bocek wis to, pokoke manut. Ayo. Tipung tok, Mas. Tipung rak Mas. Ayo, Ar. Pokoke ra gelem joget ya ngene. Nah. Ayo, obah. Wis, Obah. ayo. Ra gelem joget ya ngene iki. Sik. Piye? Hop. Ngapa? Kok enek jendul-jendul ngapa? Cek cilik kuwi. Ki sitoke ra gelem joget dhewe dijogetne pokoke. Ayo, Madep rono. madhep rene, Oh, madep rene. Nah. Tengah-tengah. Wis, Kapok ra gelem kapan joget nih? pokoke dijogetne, ra ngono. Ayo. Heeh, joget dhewe apa? Ayo. Joget dhewe apa dijogetne? Joget dhewe apa dijogetne? Jogetno. Jogetne. Oh ya. Ayo. Jaluk dijogetne. Ayo. Yo. Sik, hop. Nyapa? Lah kok iso mengong kon. Wis sunat apa urung to, Le? Oh, sampun. Nyapa kok ra iso joget nyapa? Mboten ngertos. Oh, mboten ngertos. Sik cilik. Sik cilik. Ki sing lanang sing edok gantine. Sing edok rene. Satu-satu. Siji-siji. Madhep ngulon. Sitok-sitok. Tipungan tok tipungan tok. Yo. Heeh. Hadap Goyang kamera, tok, yuk. hadap kamera. Kamera Bokongnya di digoyang. Heeh. Ayo. Goyang dhisik lagi mulai. Ser, sangu ya. Engko entuk sangu kok nggone pake kae lho, Kok. Nah, tenang Pakai ae. disangoni nggih, Pak. Pak Oh, Kaseni iya. kok, yuk. Yo. Oh, banduk. Yo. Puter. Asik. Heeh. Goyang. Asik. Goyang. Oh. Tekku gandul, tekmu mentul, tekku mentul, tekmu gandul, tekku mentul, tekmu gandul. Yo. Lagune tekmu mentul, tekku gandul. Lagune apa ayo? Pisan kas ayo. Ya. Nyuwun lagu joget bareng-bareng ayo. Nggih. Nah. Apa? Jaluk apa? Sinarengan. Sinarengan. Oke. Monggo Itu Mbak Luli. sinarengan. Ayo bareng-bareng terakhir, ingkang ya. foto datang pingking, monggo. Ngesane panjake wis lutih maneh. Terus. Oke. Ayo ayo Le. Ayo le, Bareng-bareng. terakhir yuk. Terakhir Ah. Kertosono Nganjuk Jombang Mojokerto. Yo. Yo. Pak joget monggo mriki Pak. Ayo. Nah, kalian ibu, buku minum. Ayo joget Eh, Kak. Monggo ndak wis rampung ae karek suka parisuka monggo ya. Kasilan saya Ayo. Asik. Sai disai. Iya. Goyangin ah. Asik. Baik, Asik. goyang ya. Asik Pak E. Melaku teko tua Asik. kebarengan Oh, belo ya. matur suwun Asik. Ayo Mas, kene bareng-bareng Mas yo. Ayo Mas, rene Mas. Oh, asik. Iya, lah nek Sing iki. ra seneng Ah. bubuk terlanjur Ayo. Asik. saya dewasa rangan Wasik. badai tara nanging sinau dari ning tengah Matur Foto foto keluarga. Nah, boleh oke. pulang. Monggo. Asik. Oke. Sik, Rene, wis apa wis? Wis poneh. Wis pone. Sing iki ae kari, kowe mulai ha. Nah. Ki anake jenengan ta, Bu? Oh iya iki lebuke ning kene. Oh, ngono. Heeh, kok disawer buke dhewe kok. Kowe mulih apa joget? Mulih. Nek mulih tapi nek syarate. Enek syarate. Joget jaranan sik. Boten. Ora iso. Lah apa isone? Sagete napa Bu teng griya, Bu? Oh, mboten saged bakso badut. Ya wis udah mulih.
Bisa badut. Nggih. Pak, Dalem matur suwun. Terima Menika kasih. sampun sore nggih ya. Nggih. Waktunya sudah Alhamdulillah sore. nggih. regeng sangat gini Pak Kaseni, matur Nggih, nuwun. alhamdulillah Pak Alhamdulillah. Kasni karo Ibu ya alhamdulillah muga-muga tak dongakne ndang duwe putra neh. Nggih. Amin. Nggih. Putu. Engko Pak Kasni tahun sasi ngarep insyaallah arep nanggap neh. Oh ngono, acarane? Bar suro Acarane apa? arep rabi neh karo buke. Tak kira tingkepan ngono. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, monggo Lajeng. sing derek foto. Bapak Ibu ngaturi pirsa kalau wau wonten ingkang kesupen benjing anggenipun tindak ngilen jam 12:00 nggih. Nggih, anggenipun ndolanaken mriku jam 12:00 kasuwun ngaten. Nggih, matur nuwun. Mugi ndadosaken kawigatosan Pak Kaseni.